Ikayat kang kaping sadeunarni saking seka kalingkang mulia kang agung-agung akarna kawana kakasihipun pangarop samari kemani lan samar panjanji kali aposan sunami arsa Muhyiddin den takoni dening wong lanang Bangkau sewangka tatakan apa sebab tu dengaran Muhyiddin Inga purwakan sabdul qiyam musmulani sun aran Muhyiddin sanalika masa beder-beder isu dengan pardesan Baghdad isu datang nganggo kaos lumaris bener dina cuma ingat dermijrah Nabi alaihissalam kang sanadaya petang atus lan salasa waktu iku watarane semedina kang umur anak ge kawanda sarilis jadul kerin nabda bakai sun anamu ingat sawiji kalaran ingkang sangat kurwaking sariran maka wong iku 511 warsa asatau. Assalamualaikum ya Habibih Tuan Abdul Qadir Tuan Kang Bagya maka sun jawab salam Waalaikumsalam kang ucap wong kang agring satuna Tuan paksa kini sun parek saking Tuan uga nglugo kaning kami sulungguh akan ing Tuhan sasampun yang ngucap wong kang agring maka cukul jasa wong ika serta bejik rupani lan jasayana semana maka isun wadiani ngali nulia wong iku sun ngucap Wuse maring isun Abdul Qadir anata tuan hamba angwaruhi maka wong ika isun angucap maka isun angucap satuhun yang bahkan udah dimakawan iku aris wacana isun agama yaktine lan satu isun usjuman isun saking apa dengan tuan mali saking lawan mali sampun mengucap ongkang anguripaken ya wong asuk mamaring hamba sabab tuan anguripaken agamani ya dan itu mangkosoran Muhyiddin sikus sabab tuan anguripaken yakin agamani wong agung disampun ningamangkan wong iku sunnah tinggal mulia junjungin masjid asa sholat maka isunana wong lana ketemu anak marga awe kaos iku kami serta ngucap maring manira mangkene ngapamus anjolo karani sunne tuan Said Muhyiddin sasampun mangkana nulia salat isuk Jumat sausing pada maka sabunga manusia pada marani ing isun awe serta tangan isun dan ambungi lalong mong iku kabeh wacana mangkana kabeh ujare Muhyiddin akan luhung maka isun gaung ing ating halewong sawiji weruh lagi isun ingaranana Syekh Muhyiddin lan nulungana wong sawiji panggonan isun kutu Rabbani wal
Arifis Somadani Allah Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani